ini. Oh, dari mana? Wingi jare lele kate pesenang Pak Mo lijo situ. 5.000. 5.000. Lele ne 5.000. Apa bundar-bundar gini? Cemblem. Arep. Hah? Arep cembleme. Iki beres kuwi. 5.000. Mau. Iku. Apa jam-jam gak seneng. Godho Ya yo. 2.000. 7.000. Ya, pagi anak gak kali. Ya. Iki lho yang cilik lho. Aduh, jelak lah bukan. Iki 10.000, susuk 3.000. Jam lima kae. Ya, susuk 2.000. Ngene. Hah? Susuk 2.000. Jam lima kae. Jadi aku ngomong deh. Ya wis tak pesen nang wong wae. Nesu. Ya kalah apa nesu. 5.000 anu ki. Ya. Lah wis bayar. Mari bayar. Iwae lho. Wes bayar. Lha iku. Wes tak potong hik tas. Aku gak cukup jam merek karo topi. Yang anu lho apa niku? Gaji niku lho. Mbak Camba aku Jawa aku tidak nyantol yang gorokan aku. Wedi wedi. Wes. Lho. Jam lah. Wes tak potong hik tas. Lah kodhoe. Lah ya wis tak potong kabeh. Wis. Wes iya. Iya. Ndak usah merendeng. Tak jak belut. Iya jare sitok. Apa jam iki? Tak dol. Hah? Tak dol. Tak go ngulon. Mbok dol. Gambar wene. Iki. Iya nyak tak. Jam iki lho gede. Nyak wae tak kei. Kah sitok. Yo galek. Modolan. Tak kei tok. Hah? Tak kei tok wis. Lu wae jaman. Hah? Pane akeh. Ndak usah Ya wae. kah aku lek ngono. Oh. Ya kene 2.000, 2.000. Kok aneh. Wong tuh. Wes. Saya kadang sore awan sego wadang akeh. Rasa-rasa anyep. Lu aku lek adem kok anu lho gak pecah lho. Iya hawane adem. Ngantuk. Hawane adem. Hawane adem. Mane bubute suket. Aku lek bengi rasa-rasa budal adem. Itu nonton ayo blarak. Lho. Jam lemenyo. Wis iki sih kok medendeng iki lho. Lalu deh. Lele. Wes mari kabeh tak potong. Ya wis. Dadah. Kok bojong men lho. Iya sing blonjo ngantri, sing blonjo awan-awan. Anu rangaramu akeh. Alhamdulillah. Ya anu kok peteng iso enek-enekne sama kowe ngono kuwi. Wis Iya akeh. Wes budal.